tak gelap ngampar. Jayamrata kowe mesti sing jenenge Petruk. Dasar para nyata sapa? Kala Birawa siswane Penemban Durna. Mripatmu mesti weruh dhewe. Sing kok dama-dama sing kok gul-gulke sing jenenge Anoman Kendang Kapradundang. Tanpa beda kelawan kowe yen ra gelem diboyong ning Ngastina. Tan urunga bakal oncat saka anggamu nyawa kuwi. Piye? What? Lap ampar. Woi. Bang sumingkir. Mang soraki mang keploki saking ketebian. Wong pecuk-pecuk ilan menawi boten mawut kula gurane pratan. Wayahe ketiga ngangkan popot sumber jati arah panase panto apa cacilana sejogetan mulati sisi pejan
subur kasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abalarang hukum pamutan ladala jimat sesemban kula ing Marcapada prapting delahan Bapa Guru Durna wanter amiji dhumateng ingkang putra siswa kula pun Kala Birawa cumadung dawuh Prabu Kala Birawa kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Guru apa to sebabe jeneng sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babar ana jejiban utawa pakaryan sing bakal ndak sampe raki ana ing pundhakmu kanan kiri ingkang dipun kersakaken kados pundi Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhoni kepara malah kencengana siaga ing diri sawiga ing gati gandeng Lurah Petra Ripalungguhan iki wegah nampa wewarah nampik marang pitur becik ora nggugu karo kandhane Pendhita Durna ora gelem tak boyong marang negara Ngastina Nadyanto adiku Patih Sengkunis perintah lawan para Sata Kurawa supaya nyerang ana ing pecuk-pecukilan yen nganti ana bobol boroti ana ketlayek ing lelakon ndak jaluk kowe aja mung mangku tangan kudu makarti kudu pemandang ana madyan ing pabaratan yen tela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh keparengipun kula bidhal benjang menapa Guru Nadyanto sambung ngobor col tintang rambatan pundak budhal dina iki ngestakaken dawuh patuko kita kumurung saking jroning praja
Wor-worahan ngarane ngajurit kong maguru kongsa teteka ya bu Warman kriting turak ngesti berkata ingkang bojo layu tebet Watratita layak Petruk tendelik liwat jebul ana sing saguh dadi bodikat ora pangkling kethek tuwek ora mudar-mudar Hanuman biyen ya dasar para nyata kowe blangap-blangap aton ngucap Bambang Swatama ya kowe aja melu celeng bola ten kebolatengen tumrap lelakon iki kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe nyingkira Endi Petruk kantong bolong balak serimpung sikile bondo tangane tugel kulune. Ripalungguhan iki Hanuman gawe giri sayembara karepmu. Kena kowe mboyong ki lurah Petruk nganti tekan negaramu Ngastina. Paton pinter jebol dadani Senggana. Piye? Mangkahan grosro sasumbar lindhu ketara bumi kunjing. Kumaluduk Kuntara Karta Jika parat murang tata nyata satriya luwe
Jebol kakakmu. Masih tas ilmu kowe. Tidak. Mati ya.
minggir. Edian ketek putih ramudar-mudar. Yo Bambang Kartomarmo nyoba kaprawiran maju. Ut Edian bendeles. Yo hei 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 ah hei ah India oh hei ah oh India goto sigar serahmu oh ah hei oh hai hei oh ah Indian ojo digundali lo oh oh hei ah oh dan oh ah hei lo hei oh ah oh ah oh Oba eh ah oh wah eh oh parah eh ah eh ah weh eh wah piye ora tak namanya eh ah oh oh ah hey oh hey oh mati au wah hey wah wah minggir Dian acar mrewe ora iso mreo untune ora
Iya. Oh. Hei. Oh. Ah. Hei. Parah. Oh. Wah. Wah. Dian iso ngono ya. Oh. Ah. Parah. Yo. Oh. Ah, lo. Lo. Hey. Yan. Oh. Oh. Hey. Oh yo, bola tak kendang. Hey. Oh. Oh. Etian. Oh, ah, ah. Oh, ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey. Hey. Oh. Hey. Ah. Oh. Hey. Ora kena. Oh. Ah. Hey. Oh. Ah. Ah. Hey. Wah. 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 kencing.
mati. Oh. Oh. Yang gajah tomo. Oh, wah mati. Wonten apa to, Man? Dur. Kowe iki apa rada nyawa, kowe ora nyawang para Kurawa padha adus kringet perang musuh Anoman. Lah dalah, para Kurawa niku jumlahe kathah, Man. Meng mungsuh Petruk, wah gampang, Man. Wong siji musuh wong 100, bayangno ya menawa wong 100 to, Man. Ya ning coba mulane kowe iki nek ana wong perangnya aja turu. Mbok nyawang kae sing maju dudu Petruk. Kae sing maju ana Anoman. Wah. Lah terus kula kon pripun, Man? Ya kon perang to, Dur. Mungsuhe sapa? Ya Anoman iki piye to? Wah, musuh Anoman niku kethek. Mboten saged, mboten level, mboten timbang. Nah terus piye? Ape nek kula niku perang kali sampean mano to, Man? Oh iya ya lucu to, Dur. Wis pokoknya aku ora gelem, aku nggak mau tahu. Kowe kudu perang. Mungsuh Anoman mbung sapa musuhe, kowe kudu perang. Kowe lah salah. Yen ngoten kula tabrak dong banteng, Man, ora usah. Dung banteng nyapa to. Wis ndang kono perang nggih Mang dongakne, Man. Sono kowe apal kowe Anoman apal karaku. Lah iya lah betina wae kumpul ning kathok. Ayo kathoke kotak-kotak mati drentangan kowe Anoman. Maju oke. Oh wis tuwek ora iso kontrol aku. Jebol ta Anoman. Ambro. Junjung bante. Junjung uncalake. Dursasana Jaya
Dursasana menang. Wis suwi gak tau nek kuwi. Perange usus sabra terus. Oh. Ora apa-apa. Hati-hati, ora usah meling. Oh. Ora apa-apa. Oh. Ujung pasti, ujung ucapake. Dursasana Jaya. Dursasana menang. Dursasana Jaya. Ora iso ya kaya ngene. Kudu dibedolne Gunung Kembar ini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Sabetan tersilit tersulit. Anak itu bawa sejaria. Oh. Dursasana kowe ora bosen perang jotos-jotosan terus. Lah iya. Uncal-uncalan ae cocok iki. Ayo to, kuat aku. Kuat. Weh. Alon naik uncal. Ah. Weh. Hey! Go! Hey! Ah!
tekan jroning kewa mandika tuntlang pedhangipun kang ketaman Braja anak Prabu Kalabirawa ngandika Raden Patih Arya Sengkuni inggih nggih kadul pundi kabul kawusananipun para sata Kurawa ingkang mangsah yudha Raden Patih alah mboten gondra sepira sedaya sami dadi gotongan merga wonten ingkang ndumbani wonten ingkang ndekengi dumateng Petruk nenggih Pendhita Kendhali Sada pun Anoman cukat cakut Trengginas tampil ing atase nembe kados mekaten kemawon parandene prigele kliwat ukur bapake kemawon pun bertekuk lutut musuh nika merga nika sing disenengi dudu bapakne malah Pak Dene sing karo bapake mboten seneng dalang omong yen Pak Dene niku mendina disetel teng YouTube kula yen ngoprolke gunungan ngoprolke wujudipun kayon ngados ngoten niku yen bapake niku isane gur ngoprone mboke niku nggih anggene nggih seneng kemawon ya kados mekaten menika sak mangke gandeng para sata Kurawa sami dados royongan Purbawasisa kula aturaken dumateng anak Prabu Kalabirawa mang sumingkir mang soraki mang keploki saking ketebian wong pecuk-pecukilan menawi boten mawut lho gurane batang tak gelap ngampar Kita
Jayamarata kowe mesti sing jenenge Petruk. Dasar para nyata sapa? Kala Birawa siswane Penemban Durna. Mripatmu mesti weruh dhewe. Sing kok dama-dama sing kok gul-gulke sing jenenge Anoman Kendang Kapracundang. Tanpa beda lawan kowe yen ra gelem diboyong ning Ngastina. Tan wurunga bakal oncat saka anggamu nyawa kuwi. Piye? Wait. Lap ampar. Woi. Kala Pandhawa biya kumulung mangsiring sapa Kurawa kang bakung Petruk katiyete wah Kartamarma wong-wong wonten timbalan kang ngadhawuh Paman Pati mestine mripatmu weruh dhewe mulat marang kaprawirane Prabu Kala Birawa ingkang ngidap-ngidapi nganti Anoman kelawan Petruk kantong bolong Kendang Kapracundang mbuh ngendi tibane lajeng samangke kersanipun kados pundi aku kelingan mbiyen putuku Lesmana Mandra Kumara atmajane anak Prabu Duryudana nate dan kepayang ngleng-bingleng karo putri Ndarawati sing jenenge Dewi Purantawati ingkang ripalungguhan iki dirabi karo Petruk. Kowe mlebu ana omahe Petruk, golek ana Purantawati glandangen boyongen marang negara Ngastina. Ora kelakon boyong Petruk, Purantawati malah bisa gawe mareme penggalihe putuku Lesmana. Wah, woi. Putu patrape menungso ngatasi ke pejabat negara yogine yak-yakan patrak meninggaling tata krama kowe sing jenenge Purantawati dasar para nyata ripalungguhan iki wong wadon krubyuk kabutan Pinjung ora perlu kakean pertingkah ndak boyong marang negara Ngastina dipalakrama kelawan sesembahanku Angger Lesmana Mandra Kumara ora bakal tiba ning padas suri ning tiba ning kasur babut yang kebak kamulyan. Parang. Wah. Ah. Oh. Hey. Karepe dhewe kaya mengkono patrape para sata Kurawa wani cumampaka Idra kelawan ibuku iki anake lanang Ki Lurah Petruk sing jenenge
lengkung usuma ora bakal meneng mulat kahanan sing kaya mengkini. Nyuwun sewu sinuwun Prabu Ndarawati sinten ingkang kula sambat sebuti kejawi namung jenengan putra sinuwun. Narko Kresna pantut hanya kroring saya kalwara rasa biar lintang kang kumadap Gusti Sonyo tengah wangi umrang kandaning Puspito karang iwaning udyanira Surya Candra madyaning dalu sepo sepi lir sepah samun hamuk sanggang condro ingkang angrengga langit kaya mesem mulat kahanan ingkang dumadi wonten ing jagat Ndarawati kaperbawan nenggih sang socaning rat oboring bumi titise Sanghyang Wisnu nenggih Sri Bathara Kresna hinang enggah wonten ing pendhapa paringgitan hanganti dumateng ingkang rayi ing lisanpura nenggih Raden Setyaki ya Raden Bima Kunting mangkono ya kawijil pangandikane Sang Prabu Harimurti mangkono lamun ta kawiyo sing lisan
bersapada tumiling angulati Puspita met mindah kang warni Koko Prabu Ndarawati, adikku Dimas Setyaki piye? Mumpung samangke menika wancinipun ratri, mestinipun paduka nembe lunggar boten wonten jejibahan. Kalilan kula tak nyuwun katrangan nyuwun dawuh. Magepokan apa? Putra putri paduka mliginipun kawanenggipun Petruk kantong bolong. Menika mangke menawa mboten badhe ngucemaken dhumateng asmanipun paduka Kanjeng Sinuwun. Tiyaki boten dawuh. Mestine kowe tau krungu pangandikane para pinter, siji pesthi, loro judul, telu wahyu, wipurdane Gusti. Sing nadyan menungsa diwenengake budidaya lan ndedonga ning kabeh mau kalah kelawan kodrat. Tur dasare ngantarane Petruk lawan Purantawati, loro-lorone wis padha-padha kaprawasa ing katresnan, tegese wis jumbuh, wis gambuh, ngibarate wong keplok, nyatane ya muni tenan. Mula babar pisan ora ana rasa sing sumelang, kuwatir gedene getun keduwung lamun ta anak Ratu Ndarawati dipalakrama mung sak Petruk. Merga tumrape wong bebrayan ukurane wong mulya lan ukurane wong marem lan uga ukurane wong tentrem kuwi dudu mapan ning derajat pangkat sawah umbul lan Tegal Jembar, nanging kamulyan kuwi dumunung ana rasa panarima. Mula gandeng si Purantawati wis gedhekake rasa panarima, dasare tulus lan suci katresnane. Lah ingkang sinebut tresna wuta ki ya kaya Purantawati. Sing jenenge tresna wuta ki ora nyawang, iki sing dirabi iki wong sugih apa wong miskin, wong pangkat apa wong melarat, wong sing iso nembang apa mung sing iso nyawer tok. Ning ukurane ya kuwi suci ning katresnan. Nyatane nganti ripalungguhan iki kowe lak ra nate krungu kabar sing jenenge Petruk kelawan Purantawati bandur bantah dredah munggah panca bakal lak ora nate. Merga pancen wong loro kuwi wis gedhekake rasa panarima. Tiyaki wonten dawuh. Kejaba saka kuwi aku mung bisa njurung pandonga lan pamuji. Muga-muga bebrayane Purantawati kelawan Petruk ora mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh. Nuwun sewu bentenipun menapa bojo kaliyan jodoh. Yen bojo kuwi mung kababar ing tata lair, wujude kasat mripat, tegese amung winatesan dening kewadakan. Mula wong golek bojo kuwi luwih gampang awit syarat-syarate winatesan dening tata lair. Lanang kelawan wadon gelem karo ora karo gelem, seneng karo marem, kene butuh sing kono ya butuh, sing lanang karep sing wadon ngoyak. Mula kang mangkono wong bebojoan ingkang mung adhedhasar paningal wadak lan sinurung hardane hawa nafsu kuwi adakane ora bisa lestari, tegese bakale bubar tengah dalan. Merga talining katresnan mung kumbak kumbul dening nafsu lan pepenginan ingkang sarwa owah lan gingsir. Nah, ewadene yen jodoh kuwi dununge ana ing batin ingkang tulus, batin ingkang resik, dasare tinuntun dening roh suci. Mula saka kuwi reh ning menungsa ora bisa netepake marang lelakone dhewe merga menungsa ora ana kang sampurna. Mula bab jodoh kuwi yektine ya mung Gusti ingkang nyipta jagat ingkang menang nemtokake
bebasan kaling-kaling ana gunung pitu yen tetelo kinodrat dadi jodoh yektine ora kurang dalan tanpa beda kelawan Petruk kelawan Purantawati kae Setyaki pamedharing warsitaning ati Sumantaka anirupuja angga tahat muda ing patine marma kedah kinunggung sanroh yen kengese ami hamaksa kang ngrumpaka Koso kang kelantur tutur kang ketula-tula pinalaten rinuruh lawan ririk mrih padanging sasmita mrih padanging sasmita Paduka Prabu Ndorowati jimat sesembahan kuling marcapada prapting belahan nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula Cumantaka cawe-cawe tumrap lelampanipun ingkang putra pun Purantawati nanging sasampunipun kula nampi dawuh Paduka sakmangke sampun padhang jinglang gamblang raos ing manah kula ingkang tegesipun sucining katresnan tulusing tiyang bebrayan menika yektosipun ingkang dados pangrabu lan ugi dados rana pangibadahipun titah kalian Gusti ingkang Maha Murah. Pramila saking menika kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamit sedaya tutur Paduka badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula netepi dumateng kadarman gesang wonten alam padang. Mula kang mangkono wong yen saya tambah ngilmune aja malah saya gedhe sirahe. Ning sak bisa-bisa kaya pasemone pari kae. Sing saya isi parandene malah saya ndingkluk ya. Sorote pandamku mula kamadangi kamadangi jroning pasarian menangi mabono ramo-ramo Saresane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti ayuning kaayun awlumun sewu amit pasang Kalimantabi tinebining tulak manu dumawaing tawang tuwang Kanjeng Hyang Prabu kula ingkang wayah pun lengkung kusuma ingkang sowan sembah pangabekti kula kunjuk Hyang Prabu putuku
bocah bagus Lengko Kusuma ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana. Muninggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Ndak sawang katon semengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semune nggembol wigati ana apa Lengko. Muninggih kalilan matur sisip nyun gungi samudra pangaksami yektosipun malih-malih menapa. Ngaturaken pawartos ingkang mrihatosaken mapan wontening pecuk-pecuk kilat. Awit pakarti nista hambet candoling yang dipun tindakaken dening para Sata Kurawa ingkang murang tata badhe amboyongi dumateng Kanjeng Rama Kyai Petruk Kantong Bolong satemah dadosaken panca bakah mapan wontening pecukilan. Nadyanto sampun dipun bantu dening Penemban Anoman nanging kridanipun siswa saking Sokalima Kala Birawa satemah dadosaken Kanjeng Rama miwah Penemban Anoman kendang kapracundang kuntal kapratal malah wonten bab ing saya dadosaken merkiti ing manah kula kadiajur mumur manah kula karana Kanjeng Ibu Parantawati dipun bradat kalian para Sata Kurawa dipun dabyang-dabyang prapting negari Medina Yang Prabu. Ya, mbok menori palungguhan iki pangeran lagi ndadar sepira ketrimane uripe wong tuamu sakloron. Ora kok teges aku ora tanggung jawab tumrap lelakon ing pecuk-pecuk ilat nanging ngene nggih Lengku. Wis cetha pratela lamun ta wong tuamu klebu repat Panakawan kuwi rina wengi tansah nderek dadi abdine para Pandhawa. Lan uga Petruk kuwi duwe wong tuwa simbahmu dhewe Karang Kadempel ya kuwi Kyai Semar Badranaya. Kaya luwih prayoga bab iki kudu dirembug lawan panjenengane lan para Pandhawa kudu cawe-cawe tumrap lelakon iki. Kula kang mangkono, Setyaki. Wonten dawuh Kang Prabu. Mangsa bara katentremane negara Ndrawati reksanen sing kanthi becik. Lengko Kusuma ya tak kanthi bareng sak lakuku prapta ana ing Karang Kadempel. Saken. Genata Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna miwah ingkang wayah Lengkung Kusuma nerekang pinuju nenggih ing Klampis Ireng dupi wis prapta ning Karang Kadempel kandhek lampahe wong Agung Ndarawati awit mulat kaendhane alam Indonesiaku